Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haditsul Hadi Asyar. Di halaman 13 hadis ke-11. An Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Thalib Siti Rasulillah. Yaitu putune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam warahmatullahi wabarakatuh. Qala dawuh sapa Sayyid Hasan bin Ali. Hafiztu ngapalno ingsun min Rasulillah saking utusane Allah sallallahu alaihi wasallam ingsun ngapalno dak mayari buka ila mala yari. Dak ninggalno sira. Dak ninggalno sira mak ing perkara. Dak ninggalno sira mak ing perkara. Yari bu kang mamang no koma kang sira. Kowe ku ninggal barang sing kowe ragu. Ilama maring perkara la yari bu kang ora mamang no koma kang sira. Ilama maring perkara la yari bu kang ora bikin mamang apa ma kang sira. Dadi ninggalno barang sing mamang, milih pilihan gaya hidup sing mesti napa? Bener e, mesti napa? Terus maca tasbih kan mesti bener e, ridho be Allah mesti bener e. Nyabari bojo, nyabari anak mesti bener e. Tak nuntut hak. Ku nuntut nafsu, nuntut hak ku nuntut nafsu. Terus kalau terangno ngeten, misale iki sing kula alami. Kita sebagai orang DH, tapi di kewajiban. Jangan-jangan kita menuntut hak kita lebih banyak. Itu pun kalau kita berhak. Kalau enggak, misalnya kita dihormati sebagai suami, ya aku suami yang benar kan enggak mesti juga. Paham ya? Kita nuntut dihormati kan karena merasa menjadi suami yang padahal enggak mesti juga. Kita kan ijek mamang dengan status Anda suami benar apa? Ya, mamang itu tinggalkan, cari status yang mesti. Kepada uang orang arah sempurna. Nah, rasa sempurna ya rasa kecangkeman kakean lu. Ane kula dadi kiai benar deh kula tak bojo kula. Kula hormat orang anggere teko omah wis wong kabar cek urip alhamdulillah. Tenate untuk dihormati, disambut semalah gelo. Malah apa? Ya terus kaidah ini Islam dak maya dibuka ilama la. Kados bagus warga kemawon. Kowe mlebu swarga iku ora mesti. Ora mesti iku ganggu. Mergo kamal kita kadang ndak cukup. Tapi arep-arep rahmati Allah iku mesti. Rahmati Allah iku jembar lan Allah ngutus kita. Wajib arep-arep rahmati Allah. Mulane status kita adalah wong sing nglakoni rojah limangka la yarjuwa wal yaumal akhir. Arep-arep pengiran mesti bener wong Allah ngutus sing Rahman sing Rahim. Tapi nek kowe ngrasa berhak mlebu swarga ora mesti bener. Wong amal kamu kadang ndak cukup. Jadi ngamal lu nyari sing mesti bener. Terus arep-arep rahmati Allah mesti bener. Tapi nak ngerasa berhak mlebu swarga ora mesti. Pokoke cari amal apa saja, sing penting yakin bener. Kuwi jenenge dak mayari juga ila mayari. Rawahu Tirmidzi wa Nasa'i wa qala Tirmidzi haditsun hasanun sahih. Ini halaman nomor 15 ya. 15 hadis nomor 18. Ini hadis solusi kalau pulau jenengan sing biasa salah, orang biasa tok watak, kelakuan amen apa salah. An-Nabi Dzarrin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsu ma kunta. Ittaqi wa sira wa haitsu ma kunta. Kowe ning diwa ya ono. Kowe ning diwa ono kudu sifat takwa. Karena terpaksa salah wa'at bi as-sayyi'atal hasanata tampu. Wa'at bi apa maknane model diriyen iki? Wa'at bi lan ngenuto mburi sira. Utawa cara saiki nyusulana sira. Kowe nyusulana as-sayyi'ata ing amal sing elek. Wis kadung tau ngamal elek. Mbok susuli al-hasanata ing amal apik. Kowe nak bar ngamal elek, nang susuli ngamal apik. Mesti tamhuha, mongko iso nglebur apa hasanah ha ing sayyi'ah. Tamhu mongko mesti nglebur apa hasanah ha ing saya. Nek bar ngamal elek nang segera nyusuli nganggo amal apik. Mesti ngamal apik iki iso nglebur ngamal apa. Karo saja misalnya kowe kadung ngekeki dhuwit wong wedok sing ora mahram 50.000. Kowe sadar, duh, demi nuruti nafsu ngekeki wong wedok 50.000. Secepat itu juga kena ngekeki cah yatim 50.000. Wong ngekeki wong alim, to ngekeki nak menawa ngamal elek ditampa pangeran ya kakek ditampa manane ditulis. Ngamal apik yo ditulis. Anak ngamal apik kan skore kan 10, ngamal elek skore 1. Kan cek susuk 9. Lumayan apa? Mengane pokoke wa'at bi sayyi'atal hasanata tampu. Kowe nak bar ngamal elek nang nglakoni ngamal apik.
mesti ngamal apik itu bakal ngebur ngamal elek. Sebut innal hasanati napa yudhibnas sayyi'at. Kabeh orang apik mesti ngebur ngamal elek. Karena kita tidak mungkin dari ngamal elek. Satu-satunya cara wa bi sayyi'atal hasanatan apa? Tampu. Ini penting ya. Karena kita sering salah kudu di solusi, kudu sering ngamal apik. Nah menawa ngamal apik ngebur ngamal apa? Eleng-eleng ya wa bi sayyi'atal hasanata tampu. Tampu ae mesti mergo dawuh Kanjeng Nabi pokoke cara kaidah nahwu anggere ana syarat ana jawab. Anggere ana jawab mesti ana syarat. Syarate dilebur ya nak ngamal apik. Artinya nek ngamal apik mesti ngamal elek kalebur. Mergo innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Dzalika dzikra lidzakir. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanah. Wa khaliq lan gawe tata krama sira annasa sertane manusa. Kowe nak kumpul wong tata kramamu kudu khuluqin lan akhlak tata krama hasanin kang bagus. Lan kowe kudu di tata krama ning manusa lan akhlak sing apik. Manane apik niku ya pokoke sing nyelametno sangka barang bahaya itu disebut akhlak sing apik. Ora kok guyu-guyu to. Guyu-guyu lonte guyu-guyu nama malah aneh-aneh. Aku kadang-kadang kiai itu salah contoh. Angger ketemu wong senyum. Kadang senyum profesi. Ngeten lho, kalau ingin ngaji teng Bojonegoro tak terang. Kita ini butuh ilmu fikih karena ilmu fikih itu yang pasti. Meskipun kadang yo cangkem elek kadang. Cangkem elek misalnya ngeten. Jadi cangkem elek ngeten contoh kadang ora kena mbok ilmu fikih tapi secara umum bisa dinut. Kalau contoh lagi. Garwane Kanjeng Nabi itu rata-rata cantik. Sing elek itu masyhur namung Saudah tok nggih. Saking rasane elek sampai masyhur Saudah iku matur ya Rasulullah, saya ini tidak usah dicerai. Pokoknya hak saya tak kasihkan Aisyah. Sebenarnya ngampun pegat, mungkin kalau kepengen berstatus istri Anda filjan. Tapi karena dia tahu diri hanya dikasihkan itu. Tapi ya apa ya tahu diri ya. Ya. Garwane Nabi ku ora oleh sopan mbek wong lanang, karena sopan itu kesannya mau. Jadi kadang mulane wong ayu ku digawe pangeran judes iku sudah bagus. Nek ora judes ki kepikiran nanti tok omah paham. Kok malah wong ayu judes, pola ayu wong cangkem elek. Lho pancen kesunatane wong ayu cangkem. Ora tau ngaji lho. Jadi cara Kanjeng Nabi dilatih. Tentu khitab pada istrinya Nabi juga khitab kepada semua mukminah seluruh dunia. Jadi ya nisa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa. Ini taqaitunna fala takhdu'na bil qawli. Mergo faya tama allazi fi qalbihi marad. Bojone Nabi nek duwe takwa tenan. Nek jagongan mbek wong lanang nek ketemu fala takhdu'na bil qawli. Nek omongan aja sing liri, sing sopan, sing menarik. Nek omongan sing kasar-kasar sithik. Mergo nek omong amalus faya tama allazi fi qalbihi maradun. Wong sing atine ngeres mesti pikirane sing ora. Salah rondo ayo ketemu Rohin. Lho Pak iki kok mboten ati pinarak mriki. Niku nek iman pas-pasan pikirane mesti wah gelem kan ngono. Nah iku disebut fayat ma'al ladzi fi qalbihi marad. Mesti oleh nafsiri. Paham? Apike yo ngono. Asale pas takok Rogen, "Nduk konti lho, kiye kok tok takok." Takok rondo sing tuwek ora kenek. Paham ya, dadi misale ana rondo ayu takok Rogen. Kiye kok jilala. Takok rondo sing elek kenek. Lah akhire Rogen gak kepikiran kan. Iku lho ya apik kok. Aja kok malah takok, "Ya ibu tidak putih monggo binar." Perkara, napa? Iman pas-pasan ae diantem ngono. Lah iku pintere Quran. Quran ya wong wedok sing ayu. Nek sing elek ora apa-apa ora. Iku ora oleh fala takhdu'na bil qawli. Mergo mesti faya tama allazi fi qalbihi maradun. Mergi engko wong sing atine berpenyakit, sing pikirane ngeres mesti toma itu berkeinginan sing macem. Nah, mulane butuh ilmu fikih. Senyum hukumnya gimana? Delok-delok, kalau positif ya sunat, kalau negatif ya haram, itu fikih. Jadi aturan mainnya jelas. Pon nggih. Wis 5 kan yo, kurang piro iki? 6 terus khatam ya. Nomor 18 ya.
Oh, khatam malah aku syukuran. Nomor 12 yang hadis nomor 23. Ini sering kula ulang dengan tentang maca tasbih. An-Nabi Malik Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru syatrul iman. Utawi sesuci iku syatrul iman, iku bagian separone iman. Saleh salat itu ya apik, ya sah. Tapi saya sebagian besar gantung posisi Anda suci, pakaian Anda suci, tempat yang kita pakai sholat suci. Jadi tohur itu separuh dari iman. Nah contoh oleh maca Fatihah fase, oleh rukuk tumaknina, oleh sujud tumaknina, semua nggak ada artinya kalau di pakaian kita ada najis atau tempat kita sholat najis. Makanya iman itu penting sekali. Apa? Toharoh itu apa? Suci itu penting sekali. At-tuhur nomor syatrul iman. Walhamdulillah utawi kalimat alhamdulillah iku tamlawi iso ngebaki apa alhamdulillah al-mizana ing timbangan. Nah alhamdulillah ditampa pangeran niku timbangan sampeyan kok mau apapun salah kita, dosa kita, tetap dosa kita dan salah kita ora ngarah ngalahno timbangan sing ning kono ana alhamdulillah. Kono kalimat thayyibah. Wa subhanallah walhamdulillah. Utai kalimat subhanallah lan alhamdulillah tamlaan iki iso ngebak-ngebak ya subhanallah alhamdulillah au tamla utawa iso ngebak ya kalimat iki ngebaki ma benas samai ma ing perkara benas samai kang antarane langit wal ardi lan bumi. Jadi perasaane malaikat nek ana kiai santri wong Islam maca subhanallah iku antarane langit bumi ku kebek rahmat. Soal kira roh banyak rata muka syafa. Tapi kayak kudu yakin nek subhanallah alhamdulillah tamlaul bisa. Bagian riwayat malah tamla'ani al tamla'u ma bina sama inapa bala. Ana sing seneng maca tasbih ini bisa ngebaki langit, ngebaki napa? Saiki status tasbih tersangka, muga digo tahlilan. Wis repot zaman akhir. Sing tahlilan padha di kalimat ngono spesiale kok ambek angop. Nyebut dhuwit ra ambek angop, nyebut subhanallah ambek. Mosok dhuwit tasbih menarik. Oh, bocah kok elek. Marah ini gitu, dosa-dosa ngono marah. Ya bener ora dosa gede kok zina, tapi ora ada etika. Wa sholatu te salat nurun cahaya. Kowe kudu yakin nek barokah salat kuwi nur. Maksudnya ngeten, nek sampean duwe nur kok Kanjeng Nabi golek iku gampang, tapi nek ora duwe nur golek iku repot. Mergo somben alamat wong apik be elek iku sing duwe nur ta ora. Angger duwe nur ditakok kanan, sing ora duwe nur dakok kiri. Wong wis kanan be kiri terus dipisah pager. Sing ning jero pager otomatis ahlul jannah, sing ning jero pager otomatis ahlun. Nah, eling-eling. Dadi jengben niku teng mahsyar tak warai gambarane ngeten. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Orang-orang mukmin itu Muhammad, kamu lihat nurnya itu berjalan di depan mereka, kanan kiri mereka. Oke, ngoten. Kemudian nanti setelah yang punya nur kelihatan ditakok kanan, yang enggak punya nur ditakok apa kan? Kiri. Terus langsung grup dipisah. Faduriba bainahum bisuril lahu ba. Kemudian setelah identifikasi yang punya nur di kanan, yang enggak punya nur di kiri, langsung dipisah sampai tembok pemisah. Batinuhu fi rahmatu wa zahiruhu min qibalihil ada otomatis yang dalam tembok jadi desain surga, yang keluar tembok desain neraka. Paham ya? Lah sing nyakang-nyakang sing kelip-kelip temangsang ning pager. Nah, iki pagere Araf, salahe kelip-kelip. Jadi malaikate bawur iku ora jelas iki mlebu ndi. Bawure ora krana malaikate iku bawur, mergo pancen ya ora jelas. Mergo nure kelip-kelip. Lah kok aja sampai kelip-kelip. Itu kan masyhur dialeke Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, bagaimana engkau berjanji mensyafaati kita sementara kita ini jumlahnya ribuan mungkin jutaan. Bagaimana Anda mengenali kita? Kanjeng Nabi gawe analogi. Andai kan kamu punya unta dan unta Anda ini semuanya berwarna hitam yang ada garisnya putih di gadok dan garis putih di kaki depan. Lalu kumpul sama unta-unta yang sama sekali nggak ada yang garis putih. Apa kamu tahu mana unta kamu? Ya tahu ya Rasulullah, kan ada alamatnya. Begitulah umat saya. Nanti wajahnya, tangannya, kakinya semuanya bersinar min asaril wudu. Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalina min asaril wudu. Maka kalau kamu wudu yang sempurna biar saya mengenali.
Saiki akeh wudu nganggo mata fikih didulit. Alasane wis sah. Makanya saya bilang fikih kadang ora kena dino. Tapi kowe kudu darani kowe wis sah iki wis masku badir rasia badun sebagian. Sak rambut tak yo sebagian. Tapi proses resikonya kelip. Akhirnya bareng kena sabotase temangsang ning pager. Nah, pas temangsang pager terus yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wa gharratkumul amani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahil ghar. Lare ora usah temangsang nggih dadi sing jelas. Nah, kalau sudah yang jelas ini malaikate yo pede. Mergo ya matab yadu wujuh wa taswaddu wujuh. Sing raine padang berarti ngana, sing raine poteng iki. Sing kelip-kelip. Nah, mau salah bego wae. Nah, ini penting. Makanya kan yu'raful mujrimuna bisi mahum fa yuqadu bin nawasi wal aqdam karena mujrimin ini peteng. Lah yang orang-orang Padang si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Dadi manane asari sujud itu raine padang. Ora kok terus ngetok ireng aku ora ono dalile nek iku kok nek sampean roh. Soale sampean luwih pinter timbang aku. Tapi kemungkinannya kecil. Mesine dohire to. Lah aku sopan yo bodoni kowe ora sopan. Soale sampean luwih pinter timbang aku iku sopan, tapi menipu. Ya misalnya dibuktekno kowe sing mulang kitab malah ora karo-karuan. Jadi si mahum fi wujuhim min athari sujud itu jelas maknane nur ning ora-ora mahsyar. Ora kok bathuk ngetok jelas kan. Meskipun itu tentu bukti baik, mungkin sering sujud. Asal karena sujud ya. Piye-piye nasib pangeran jelas ya. Kenapa saya memastikan maknanya? Nur ayatnya jelas. Yauma tarol mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum. Jadi sumber Muhammad nak ning mahsyar kowe delok wong mukmin mukminat ku yas'a nuruhum. Nggih, nure iku ke sangka ngarep, sangka mburi. Sebagian ayat malah jek diredaksekno nure wis sempurna wae jek muni robbana asmim lana nur. Mane kanjeng Nabi donga umat al-anyamini nuran wa ansimali nuran wa min bini nuran wa anama sur sampai wa min fawqi nuran wa min tahti nuran. Terakhir Nabi menutup doanya waj'alli nuran. Ya Allah jadikan nur depanku, belakangku, kanan kiriku, atas bawahku semuanya jadikan nur. Nabi terakhir menutup doanya waj'alni nuran. Bahkan semua fisik saya menjadi. Dan nanti tentu yang paling padan itu Nabi. Kemudian ulama, kemudian orang-orang penghafal Quran. Sing hafal kan ora sing kul hutha. Lah engko nek hafale kul hutha yo sesuai. Nah sing 30 juz semuanya yo padang. Lah nek hafal paham alim yo mencorong. Nek rapati paham wis pokoke padang. Ya rodok rabi-rabun sithik. Tapi nek sing paham luwih mencorong, sing paham manfaat luwih mencorong meneh. Tapi nek sing kedonyan burem. Kesentek, soalnya kena yastaruna BAD sama orang kalian, no? Nah, tentu nanti ini memudahkan malaikat. Malaikat seneng karena malaikat ditugasi pangeran. Yaumatab jantu wujuh, sing padang raine dakok kanan, sing ora padang belas dakok kiri. Tentu malaikat sing kelip-kelip ini mau kemana kan nggak jelas. Nah, itu resiko terus neng pager mah, kesasak nggawe pager, kena. Nah, faduri babainahum bisuril lahu batinuhu fi rahmatu wa dhairuhu min kibalihil ada. Nanti yang sisi kanan dianggap sisi dalam. Sisi kanan itu dalam konteks surga, sisi apa? Dalam dianggap ahli jannah. Nanti yang sisi kiri terpental min ahli jannah. Dia menjadi ahli neraka. Lah sing nyakang-nyakang temangsang ning pager. Ya iku terus dadi mau angger ning pager delok wong ning swarga nikmat-nikmat ya Allah, saya jadikan ahli surga. Dan ora menjaluk wae pengiran diasno ahli neraka. Delok wong ning neraka disiksa, mumpun Gusti mboten mlebu swarga lah, sing penting mboten mlebu neraka. Wes sampe pengiran diadepno swarga, kepengin mlebu swarga, kepengin kok delok nang neraka, mumpun Gusti mboten napa-napa, penting mboten mlebu. Tapi suwi, sesuai ya ora pengiran ra mentolo dilebakno. Ya mulane sampean kudu yakin nak salat kita ini nur, bahwa barokah salat kita nanti punya nur. Was sholatu nur. Berarti alamati wong salat punya nur, ora urusan mau. Paham ya? Tapi kira usah ngenyek, ora tau sujud ngenyek wong. Soale wong sujud terus.
Modelnya nak jangannya semangat, jujurnya rasa semangat. Wong kok elek ngono ora oleh biasa wae. Cuma saya pastikan maknane si mahum fi wujuhim min athari sujud itu maknane iku nur. Maknane napa? Nur itu cahaya. Wa sadaqatu te sedekah burhanan bukti iman. Bukti iman ke belum sedekah. Piye sedekah kan duwe golek ya angel. Sebagainya cahaya yatim, bukan ulama, bukan masjid. Golek angel bukan. Iku gelem nganti nglakoni bukti iman. Mane gelem sedekah berarti bukti napa? Iman. Burhan iku bukti. Wasabru te sabar dia dadi pepadang. Nek ra di dhuwit sabar. Ra di dhuwit ra sabar peteng nanti. Kudu padang. Saya nak ra di dhuwit, ra ono utang. Soale eleng-eleng sisi positif berarti dhuwit. Nak ra di dhuwit, ra ono sing nak ra di dhuwit. Ono rondo ayu lara kepikiran. Ngarang-ngarang film semua aman. Alhamdulillah. Jenenge dia padang. Nak pikirane ngono. Soale ora ngger wong ra di dhuwit pikirane ngono. Nak iki ora ngono. Gusti adile jenengan teng pundi. Mun sering duka ora di dhuwit, ora di duka. Malah nyoal pangeran, malah bles-bles dong. Lawal Quran niki peringatan yang iki kula jenengan sing seneng Quran iki. Bapak hafid terus nete mboten angsal, bapak alim Quran terus nete mboten angsal. Mergo wal Quran te Quran hujjatun, iku hujjah sing nguntungno lakama ing sira, aw alaika to barang sing mlarati ning kowe. Jadi Quran iso wae nyafaati kowe, nguntungno kowe, tapi iso wae madharat kanggo niku mun hasib barang terhormat gitu. Sampeyan saiki tak bedheki. Wong gawa dhuwit 100 juta marang Jakarta. Seneng mergo lunga Jakarta sangu akeh. Berarti menyenangkan manfaat mergo sangu akeh. Tapi maknanya apa? Kalau kamu bisa menjaga uang itu dalam kondisi aman, kondisi uang tadi aman, sehingga kowe lunga sangu akeh menjadi maslahat. Tapi au alika gara-gara kowe gawa dhuwit akeh, garong minat, copet minat. Kowe nak nggawa Quran iku setan ya semangat godho kowe. Ya akhire kowe ra iso jaga Quran. Nek ra iso jaga Quran dadi musibah kanggo kowe. Lane wal Quran hujjatun laka au alika. Alika maknane madhar. Karena kita punya barang terhormat kemudian jadi incaran setan, incaran kezaliman, kadang kita terperosok. Gitu, misalnya wong pacaran kan yo dosa tapi ono pantesin. Misalnya hafid pacaran ya lucu. Wong adol mobil untuk duit kan wajar, adol tanah untuk duit wajar. Lha wong kok adol agama. Kan yo ora wajar. Agama kok di lha iku alaika nek wong adol Quran iku mandor. Lan kula suwon sing beto Quran yo margawi wis kula lah nggih margawi. Soal pangeran kadang ngersakno wong salam template terus ngundang kowe semaan dikeki yo ditampa, tapi iku jadi identitas Anda. Aja jadi identitas yes biasa. Iku rahmate pangeran. Sak cara badolah ngeten ngandani bapak. Bapak kula nur yen ngaji teng badolah haji. Nur kowe iku sing sregep, bapak kula asmane Nur Salim. Nur kowe iku sing sregep nang deres Quran. Dadi kok nek diundang semaan iku halal. Lah terus pundi kok dadi halal? Ya anggap biasanya deres yang pondok, lah saiki deres yang mewah. Lah nek ora tau deres dari pangeran kan ngene. Lho ora tau deres bareng ono undangan kok deres. Dari bapak. Tak kenangan masuk akal. Nah tapi nek biasa deres terus diundang wong. Misalnya aku biasa deres, suatu saat diundang Ruhin. Kan dari pangeran kan, hak wingi deres ning omah, saiki deres omahe. Oke. Lah tapi nek aku ora tau deres bareng diundang Ruhin salam template 1 juta deres. Lho, nek dibayari gelem deres. Nek ora. Ora usah tersinggung gue biasa wae. Senengane kok tersinggung mau cawe itu biasa wae. Lho iki ilmu. Mulane koyo kula nerangno ngaji tenanan. Mergo aku nek ora tenanan, kok suatu saat aku diundang wong sing sugih. Bareng disalami 10 juta tenanan kok pangeran ngene. Lho Pak piye? Nak ngaji ra ono sing nyangoni ngontak ngantuk bareng kei 10 juta. Semangat. Mulane aku semangat terus. Dadi aku takoki pangeran, lho kula pas ora ono sing nyangoni nggih semangat Gusti. Aman apa? Yang ngono wis tak pikir. Mulane kula ngaji takokno santri kula teng Narukan teng Sarang, Gus anak mulang tenanan. Mergo aku krasa suatu saat aku yo ono sing nyangoni. Jadi anak pas disangoni kan, bab disangoni orang ngajine yo ngene. Paham? Yo hafid-hafid tak warai yo. Oke nak kepen semak halalan to iba. Iku sering Senin yo ning omah deres, Selasa ning omah deres. Suatu saat rebut diundang wong salami 1 juta. Biasanya yo deres. Cuma saiki ning omahe. Wah, jare batu lah. Dadi kok tangan-tangan penak. Dadi kandhane kok ora ngatur.
Kok ayo kadang kuarit, kadang lari pulang tenan. Lho kula nggih bolak-balik. Teng Bojonegoro, teng Jakarta, tiyang putus kula nggih kadang. Tapi kula kan ngaji nggih mun ngeten iki. Jadi diorder ngeten iki. Tujuh sampai kita di status semangat ana sing nyangoni neraka. Ngene Al-Qur'an hujjatun laka au dalam bahasa Arab kalau la itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Arab gini tak wari bahasa Arab. Li dainun, saya punya utang. Mana nih saya ngutangkan uang ke orang lain. Bahasa Arab li dainun apa? Kalau kamu yang punya utang alayya dain. Paham ya? Ya kalau kamu uangnya di orang lain, bahasa Arab apa? Li dainun. Kalau kamu yang punya utang alayya dain. Makanya Quran simple. Laha makasabat wa alaiha makasabat. Berarti laha makasabat dia punya perilaku positif yang menguntungkan karena laha. Wa alaiha maktasabat dia punya perilaku buruk yang merugikan. Paham ya? Karena Allah. Makanya di sini Al-Qur'an hujjatun laka, berarti Quran kadang menjadi hujjah mensafaati yang menguntungkan Anda, laka ya. Aw alaika yang merugikan Anda. Oh. Tua-tua sinau nahku. Wis tampa mateng ngene Kang, serasa kulaan no. Mohon gratis. Gratis kan. Kalau yang mesti hisap mangsa. Lari kalau hisapnya juga kalau yakin hisap kalau murah. Ngajinya tenanan fasilitas rapat ento akeh murah. Oh coba yang ngomong yang biasa ceramah guys, ilmune pas-pasan tuh ya akeh wis. Kulo rambah yang no hisapnya piye maksudnya. Tapi kono wani yo ben, lane dhewe. Kono wani napa? Yo ben, iso wae bener. Kan sakit mawon dene duwe akal sedekah wae sangat mawon. Husnudzon ku wajib. Sudzon hak. Iku ora nate waring balik terkenal duwe wae. Kula kadang tapi manfaat. Kok gak ada yayasan yatim piatu ini yo. Ya apik muga-muga ngono tenan aku. Dongano kok cek dongano Mas aku wis. Guyu. Kulun nasi utis kabehane manusa ya iku isu-isuan saka kulun nasi. Manane isu-isuan beraktivitas. Ora kudu wektu iso fabaiun mongko sebagian sing ngedol nafsahu ing awak. Fabaiun sause isu-isuan aktivitas mongko ngedol awake. Setiap manusia bangun pagi itu dia hakikatnya menjajakan dirinya sendiri, dijual. Famuk tikuha mongko utawi nafsu niku kadang dimerdekakno. Au mubya atau kadang dirusak. Manane famuk tiku ya mongko utawi an-nafsu iku merdekakno nafsune dhewe, au mubiku atau merusak nafsune dhewe. Setiap orang bangun tidur punya aktivitas. Pilihannya adalah dia menjajakan dirinya sendiri. Mungkin didagangkan menuju surga atau didagangkan menuju neraka. Karena dalam hidup ini kan maknanya jual beli. Maknanya ngeten kula terangno. Ini kan pun hadis ke-6. Mun baris lengkasnya. Sama tak bedai, misalnya bahak tangi turu, ruhen tangi turu. Terus saya bangun tidur, lalu saya rentenir, saya zina, saya nyopet. Sekarang sama tak bedai. Diri kita ini apa namanya? Fasilitas, nomor? Mabi. Mabi itu sesuatu yang bisa diganti. Jual beli itu artinya kan ada saman, ada harga, ada yang dihargai. Jadi semangat jual beli itu kan penukaran, apa? Kamu punya uang 1 juta, ditukar dengan sepeda motor. Yang namanya jual beli berarti apa? Penukaran. Nah, diri kita ini suci. Suci lalu kita tukar dengan kita makan uang rentenir, makan uang riba. Berarti kita menjual kesucian kita dengan uang haram. Nah itu disebut ulaikal ladzina nastarawud dolalata bil huda mesti fama robihat tijarah. Nah sebaliknya kalau diri kita suci, diri kita ini suci, kemudian masuk ke masjid tempat yang suci, kita sujud. Diri kita suci, kemudian mengajarkan tasbih yang suci. Diri kita suci, kemudian makan halal, barang yang halal suci. Berarti kita memerdekakan diri kita menjadi ahlul jannah. Tapi kalau kita ganti dengan sesuatu yang buruk, kita mensengsarakan diri kita menjadi ahlul. Nah, maka manusia pasti menjual dirinya, kemungkinannya famo tikuha, aumu tikuha. Mungkin dia membebaskan dirinya menjadi ahlul jannah atau merusak dirinya. Nah, pangeran istilahkan ini semua perdagangan karena hakikatnya ada penukaran, ada apa? Makanya sebagian ayat disebut hal adullukum ala tijaratin sunjikum min adabin alim. Rupanya botuk minuna napa billah. Apa kamu perlu saya tunjukkan perdagangan yang menguntungkan kamu, yang bisa menyelamatkan kamu dari neraka?
yaitu iman kepada Allah. Nah itu juga Allah istilahkan dagang. Makanya kayak lonte saya mendagangkan diri. Kalau nak kiai atau lagomo namanya menjual agama. Karena semangat menjual itu apa tuh? Tukar menu. Kalau sampai ngaji ngeten niki, mun bener nih. Diri Anda suci karena manusia itu fitrahnya suci. Kemudian Anda ke tempat yang suci yaitu tempat ngaji. Kemudian dilatih tasbih oleh saya, itu ya suci lagi. Problemnya nanti kumat lagi. Lah kok ora roh iku, nah itu ora roh. Muga-muga ora kumat to. Wah, amin. Kudu saiki kok amin. Ya amin nak durung lagi njok ndongakno.